Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladhi an'ama 'alaina wahda. Wassalatu wassalamu 'ala nabiyyil mustofa sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du, sadat al-kurama, ulama'an al-a'izza, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para habaib, bil khusus fadilatil habib Umar al-Jufri, para sesepuh yang kita ta'zimi, kita suwuni doa pejabat pemerintah baik sipil TNI maupun Polri dalam semua tingkatan, banyak Pak Camat bersama pendampingnya yang mewakili Pak Kapolsek dan Pak Danramil, kepala desa, tokoh-tokoh masyarakat, para tamu undangan semuanya yang kita hormati, Bapak Haji Sumantri sekalian bersama keluarga besar CV Sinar Gemilang, mudah-mudahan makin sukses, makin barokah. Ahbabul Mustofa Surabaya yang makin keren meskipun seragamnya belum lunas. Adik-adik santri yang saya cintai, bapak dan ibu seluruh jamaah yang ikhlas mengikuti majelis hormat maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan semuanya selalu mendapatkan ma'unah, maghfirah, rahmat, barokah dan ridha Allah. Mudah-mudahan semuanya mendapatkan syafaah Rasulullah. Mudah-mudahan semuanya disehatkan badannya, dikuatkan batinnya, dimantapkan Islamnya, dikokohkan imannya, dimuliakan akhlaknya, disempurnakan takwanya, diistiqomahkan ibadahnya, dimudahkan urusannya, dilapangkan, diluaskan dan dilancarkan rezekinya, dilunaskan hutangnya, diselamatkan, dimuliakan dan dibahagiakan dunia akhiratnya. Selamat, mulia, bahagia dunia akhirat itu target semua orang. Allahumma sholli ala Muhammad. Kulo sampeyan iki biyen gak ono, saiki ono. Engko dilungkas balik gak ono. Tak baleni. Kulo sampeyan iki biyen gak ono, saiki ono. Engko dilungkas gak ono. Kita semuanya ini dulu enggak ada, sekarang ada, nanti sebentar lagi balik enggak ada. Para jamaah, di dunia ini kita ada karena diadakan oleh Yang Maha Ada, yang sudah ada sebelum semuanya ada, bahkan sudah ada sebelum kata ada itu ada. Dia selalu ada meskipun semua yang ada sudah tidak ada, dan dia selalu ada meskipun kata ada itu sudah tidak ada. Dia adalah Allah Subhanahu
wa ta'ala. Kula sampeyan wujud ning alam donya iki melalui proses kelahiran rupa bayi. Gayane padha. Bayine sapa ae? Lahire nduk endi ae? Gayane mesti padha. Ya apa gayane bayi ku? Pertama, gayane bayi ku lahire wudo. Gak nganggo apa? Apa? Gak nggawa apa? Mbok gak semangat to. Taman nyawang wong usung-usung minyak iku ta. Iku kate dikekno aku iku. Mangkane sampean gatekno aku ae. Gayane bayi iku pertama lahire wudo. Gak gawe apa? Gak nggawa apa? Gak ngerti apa? Saman ya lapo wis wayang ngaji kok sik usung-usung wis gak usah dibagi. Wis gak usah dibagi. Pun mboten nusa dibagi, sing nduk ngisor gak ngombe, sing nang dhuwur ya gak ada ngombe. Peraturan kedua, saya minta tolong jamaah mulutnya dikondisikan. Kole apa aku ngaji kok sampean bengok-bengok, sampean teriak-teriak, jangan salahkan saya gak jadi ngaji. Jadi kula nyuwun tulung tak kasih kesempatan. Aku nek ngaji wis tak gawe sistem humor biar sampean lebih mudah paham, cek gampang diterima, sampean yo cek gak bosen. Tapi tolong jangan dikotori dengan sampean teriak-teriak sendiri, bengok-bengok, yang itu ganggu konsentrasi, ganggu suasana ngaji. Berikutnya, panitia semuanya diem, ndak ada yang riwa-riwi. Termasuk nyuwun kesadarane sederek-sederek ingkang sadean, tanpa mengurangi rasa hormat saya, panjenengan cari maisyah, cari rezeki, tapi tolong kalau jualan di luar lokasi pengajian biar enggak ganggu yang lagi ngaji. Setuju? Nggih, nyuwun tulung. Kula baleni melih. Allahumma sholli ala Muhammad. Bayi ku gayane pertama lahire wudo. Gak gawe apa? Gak nggawa apa? Gak ngerti apa? Belum pernah terjadi ana bayi lahir langsung katokan. Belum pernah terjadi bayi lahir nganggo BH. Durung tau ana bayi lahir terus nggawa rombong bakso gawe modal kerja. Kuwabeh lahire wudo, gak gawe apa-apa, gak nggawa apa-apa, gak ngerti apa-apa. Ini menandakan bahwa asline menungso iku gak iso apa-apa. Sedaya kuasane Gusti Allah. Asline menungso iku gak duwe apa-apa. Sedaya milike Gusti Allah. Dadi asline menungso iku gak iso apa-apa.
Makanya sampean lek saiki gak iso apa-apa, ojo susah. Berarti sampean termasuk wong sing isek asli. Asline menungso iku gak duwe apa-apa. Makanya lek saiki sampean gak duwe apa-apa, ojo sedih. Berarti sampean termasuk wong sing isek asli. Yo asli gak duwe iku. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kedua, gayane bayi lahir iku tangane gegem-gegem, tangane nyekel-nyekel. Ga ono bayi lahir kok tangane mbegar terus ngaploki ibuke. Lah apa kon niku dipengin riwariwi ya riwariwi. Astagfirullahalazim. Kabeh bayi lahir tangane gegem-gegem nyekel-nyekel. Ga ono bayi lahir tangane udar mbegar terus ngaploki bidane ga ono. Mesti gegem-gegem nyekel-nyekel. Engko lek wis mati baru tangane udar, tangane lepas. Ini menunjukkan bahwa manusia itu punya karakter dasar seneng gegem-gegem, seneng nyekel-nyekel, seneng ngumpul-ngumpulno. Para rawuh, sampean-sampean iki masih saiki wis tuwa-tuwa, iki kan bekase bayi, nggih napa mboten? Kabeh sing teko ndok kene iki, dadi sampean iki bayi sing wis tuwek. Mangkane watak-watakane bayi iku kegawa terus, katut terus, gak iso ilang sampai tuwek saiki. Sifate bayi, watake bayi kegawa terus. Mangkane wong tuwa-tuwa iku duwe kata-kata unik, gawan bayi iku gak iso ilang, Bapak Ibu. Katut terus. Apa gawan bayi iku? Di antarane seneng nyekel nyekel. Mangkane wong tenaru iku senengane lak nyekel-nyekel. Nyekel lingkungan, nyekel desa, nyekel kecamatan, nyekel wilayah, nyekel pekerjaan, nyekel anak buah. Lek gak iso yo nyekel bojo. No, wong aku ae no wis dikawal banser. Isek dicekel-cekeli ambek rondo-rondo yo. Dapak dicekeli tok, dicuwethoti ngene-ngene. Iku lho kodong coklat iku lho. Kok iso iki lho? Lah pupu nanti cetoti. Engko lek keliru ndukure ya apa? Padahal wis dikawal ambek sahabat-sahabat banser. Isih dicuwekel-cekeli. Aku ya gak kaget soalnya aku wis ngerti lek menungso iku duwe watak seneng nyekel-nyekel. Seneng ngelompok-ngelompokno duit, ngelompokno omah, ngelompokno tanah, ngelompokno kendaraan, ngelompokno usaha. Lek gak iso ya ngelompokno anak. Padahal sing dicekel-cekel, sing dikelompok-kelompokno iku lho, kate diculno. Lek ngelompokno taun-taunan. Ngelumpuk-ngelumpuk no dunya tahun-tahunan sampai gak weruh wayah, esok awan sore bengi polae kaya gabah diinteri, sirah gawe sikil-sikil gawe sirah nganti direwangi ngalor ngidul, ayo ta ngalor ngetan maju riwa mondar mobat moncat morak mosak nibo kalang golong jongkir wes kono enak kari nerusno sing ngaiti iki yo kentekan yo lu entek-entekane lho kate diculno kate dilepas. Mangkane lek diangen-angen sing jero lek dipikir sing temenan para jamaah yo guyokno wong lucu.
polae gak karuan, tahun-tahunan lek ngelompok ngelompok no, akhirnya lo dicul no, ditinggal pelencing ngono. Mangkane dawuhe Kanjeng Nabi, wong sing seneng ngelompok ngelompok no donya iku dianggep wong sing gak waras. Wa yajma'ul mala man la aqlalah. Iki Kanjeng Nabi lho ya sing dawuh, aku mek nirokno tok. Wong sing senengane ngelumpuk-nglumpukno donya iku wong sing gak duwe akal. Gak duwe akal iku berarti gak waras. Gak waras iku berarti gen. Wong sing senengane ngelumpuk-nglumpukno donya iku wong gen. Ngapunten, tenarum mriki enten mboten wong sing senengane nglumpuk-nglumpukno donya? Berarti tenarum mriki kata wong gendenge nggih. Para gendeng-gendeng sekalian ingkang kula hormati. Lah terus saiki kula sampean nang donya iki dikongkon apa? Kula sampean diuripno nang donya iki lho. Dikongkon apa? Soale nang donya iki kan gak sak teruse, nggih napa nggih? Nang donya iki gak suwe, diluk. Jarene wong tuwa-tuwa urip nang donya iku mek koyok wong mampir ngombe. Mampir iku wis diluk wong mampir, atik perlune cuma ngombe diluk. Gusti Allah gawe alam niku akeh. Nek kabeh kanggo menungso ana alam azali. Sampeyan biyen wis tau urip ndok kono, tapi sampean lali. Terus ana alam roh. Sampeyan wis tau manggon nang kono, tapi yo gak eling. Terus ana alam rahim, alam kandungan. Kabeh wis tau manggon ndok kono, tapi yo gak eling. Terus saiki iki alam donya. Lah iki gak suwe. Mari ngono terus alam kubur utawa alam barzah. Jenengan nak pireng to nggih alam kubur, alam barzah nggih? Mosok sampean gak kepengin dolen-dolen merono? Lho kok iso gak pingin nih lho? Para nabi wis ndok kono kabeh. 144.000 nabi wis ndok kono kabeh. Wali-waline Allah wakeh sing ndok kono mbah-mbahe sampean barang. Dadi alam kubur iku rawame. Rejo penduduke wis akeh. Kapan-kapan lah roh dhewe sampean. Lah terus lek ngono nang donya iki dikengken napa? Ternyata Bapak Ibu para jamaah, kula sampean diuripno nang donya iki cuma dikongkon apik-apikan amal. Dikongkon gawe prestasi sing apik, dikongkon gawe cerita urip sing apik. Allahumma shalli ala Muhammad. Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lah mu nyaut Allah kok kaya wong sambat kakean utang ngono. Sing semangat ala. Dialah Allah yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kalian wahai manusia, siapa di antara kalian yang paling baik amalnya. Gusti Allah zat kang nitahaken pejah lan gesang minangka kanggo nguji sliramu kabeh. He menungso, sapa wong kang luweh bagus amale? Berarti hidup di dunia ini cuma dikongkon api-apian amal, dikongkon gawe prestasi sing apik, dikongkon gawe cerita sing apik. Loh, kok cerita? Ancene iya. Urip iki nek dipikir sing temen, judule cuma gawe cerita. Akhire cuma dadi cerita. Ayo, urip iki judule cuma akhire cuma. Ya Allah kok gak nyaut, wong tenaru ki ayu-ayu kok oon ya. Nyauto rungokno, mangkane rungokno aja ndonga ae. Urip iki judule cuma gawe cerita, akhire cuma dadi cerita. Tak baleni disaut. Urip iki judule cuma gawe
akhirnya cuma dadi. Ayo sama nek gak percaya. Uang iku akhirnya cuma dadi cerita. Sak apik-apike uang lek wis mati yo kari dadi cerita. Sak hebat-hebate uang, sak sugih-sugihe uang, sak pinter-pintere uang, sak jaduk-jaduke uang. Diwarah gak oleh umek ya umek ae. Getak ae. Son jebol urusane Sumantri ya. Mati ya karek dadi cerita. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo dibuktekno. Lek akhire wong endingnya cuma dadi cerita. Biyen ana tokoh hebat arane Patih Gajah Mada. Yang terkenal dengan sumpah palapanya mempersatukan Nusantara, gagah perkasa, ahli tapa brata, sakti mandraguna, dasarnya besar untuk Nusantara. Sak hebat-hebate Gajah Mada, saiki yo karek dadi banter, saiki yo kari dadi ngono. Nih, Pak Camat, ini kan dilungkas mati. Ketoke kok wedi ngono Pak Camat. Lho, kabeh yo dilungkas Pak Camat, masih Pak Sumantri yo dilungkas, Anwar Zahid yo dilungkas, tapi disian Camat. Wancane nang donya mek dilu kok. Ngono lho. Pak Camat niki benjing lek empun sedo, yo karek dadi cerita. Biyen iki kecamatan iki melu ndi yo. Nah, biyen Driyo Rejo iku tau duwe camat. Wong e lemu nang brengose kandel ngono. Wong e apik ngono, grapya ambek masyarakat bareng iku ya wis biasa ngono, gak ngetok-ngetokno nek pejabat senenge nek dilem. Nah selama dadi camat ngene Driyo Rejo iku ya maju pembangunan nang Driyo Rejo iku. Pokoke kompak kepala desa iku nek ambek Pak Camat ya. Kare dadi cerita. Presiden pertama Republik Indonesia sinten? Bung Karno. Hebat sang proklamator, ahli berjuang. Bung Karno ki sekti, ahli tirakat, ahli riyadhah, ahli strategi, ahli politik. Di bawah Presiden Bung Karno, Indonesia disegani di mata dunia. Adik Bung Karno gagah. Wonge yo gawan. Saking gantenge akeh wong wedok-wedok sing kepencut ambek Bung Karno. Gak wong wedok Indonesia tok, wong wedok Jepang, Belanda, India, Amerika, akeh sing kepencut jatuh cinta ambek Bung Karno. Anjen Bung Karno ku gak wanteng cara kene endi yo sesek tak gelekno. Ya, kira-kira sik. Sik. Ala gak ono. Wong kene buruk kabeh kok. Lah lho, anjene Bung Karno gak wanteng nang. Hebat, jasanya besar untuk Indonesia. Lho saiki ya karek dadi banter, saiki karek dadi cerita. Terus presiden kedua Republik Indonesia siapa? Pak Soeharto. Hebat. Nek gak hebat gak iso dadi presiden 32 tahun tak tergantikan. Orang kuat. Pak Harto ki yo gagah, ganteng, senyumnya menawan sampai dijuluki The Smiling General. Mesme Pak Harto ini menarik, makanya mbiyen terkenal Soeharto mesem. Ndok nggone dhuwit 50.000. Lho Pak Harto ki ganteng. Senyumnya menawan. Nang soge atik medeni wong. Lho zaman semono gak ono sing wani ambek Pak Soeharto medeni wong. Saiki ya karek dadi cerita. Malah akhir-akhir iki Pak Harto yang sering nakokno kabar sampean.
Ini kunduk gue bak-bak trek itu lak wakeh. Dada ambek mesem terus nakokno. Piye kabare le? Penak zamanku to. Ayo. Ono maneh presiden sing paling aneh sak dunyo. Kiai. Alim. Sapa? Gus Dur. Pawinter, cerdas. Saking cerdase sampai sering wong sak Indonesia itu gak ngerti karepe. Saking cerdase Gus Dur, wong sak negara itu gak paham karepe. Menteri-menteri ini dhewe sering bingung. Memang Gus Dur itu punya wasbah fikriyah, lompatan pemikiran. Jadi pikirannya Gus Dur itu mampu menjangkau 30 tahun ke depan. Saking cerdase. Enak pikiranmu, mikir mene, gak totok. Sama kan oon. Sama-sama. Sing ngomong terima kasih, yoi kuang sing oon. Lumbian Gus Dur nek gawe statement dianggap kontroversi. Buri-buri ki, dawuh-dawuh Gus Dur sering terbukti dan jadi kenyataan. Gimana bang gih? Yang jadi presiden maneh istana negara kaya dalam kasepuan ngono. Siapa saja bebas masuk istana. Nggih sandal jepit iki iso mlebu istana. Unik, antik. Ya iki pernah ono kejadian. Ada orang mau menghadap presiden Gus Dur, dia bawa pedang. Ya dihalang-halangi sama pas pampres. Pasukan pengamanan presiden. Oh ngadep presiden kok nggawa pedang. Nggawa pulpen iki lho gak oleh. Lho nggih. Nggawa pulpen iki gak oleh. Nah iki nggawa pedang mau menghadap presiden. Akhirnya karo pengawal karo pas pampres itu dihalang-halangi. Gegeran ning jaba ribut. Ah Gus Dur krungu. Akhirnya metu njaluk diterno metu. Ini ada apa ini kok ribut-ribut? Laporan pas pampres. Ini Pak Presiden, ada orang mau menghadap Bapak Presiden, dia bawa pedang ini. Jari ini Gus Dur, enggak apa-apa, biarin aja. Bingung pas pampres, loh gak bahaya ta? Jadi kata-kata gak bahaya ta, ini sekedian misalnya aslinya. Gak bahaya ta? Jari Gus Dur, enggak apa-apa, orang saya enggak ngelihat. Jajan, mau bawa pedang, mau bawa apa, biarin aja. Bagi Gus Dur enggak ada yang sulit. Gitu aja kok repot. Loh, sakniki Gus Dur ya dadi cerita. Nabi niku lho 144.000 niku kabeh saiki ya dadi cerita. Al-Qur'an sing sakmono kandele 30 juz 114 surat. Lha niku sing akeh isine ya cerita, Bapak Ibu. Lah Quran bahas salat iki cuma pirang ayat. Quran nerangno poso, mek titik. Bahas zakat, haji, mek titik pirang ayat. Sing akeh isine Quran iku cerita. 2/3 isi Al-Qur'an adalah sejarah. Yang itu cerita. Lah Anwar Zahid iki soyo. Dadi cerita tapi sik suwe dhisik camat. Ambek Pak Sumantri dhisik Pak Sumantri kok. Pokoke sing nang panggung iki aku kari dhewe meneh. Lah, kula sampeyan iki meneh ndok akhirat ya dikongkon setoran cerita. Allahumma shalli ala Muhammad. Kabeh menendo akhirat iku dikongkon setoran cerita. Cerita apa? Ya ceritane urip nang dunya. Makanya hidup di dunia ini bikinlah cerita hidup seindah-indahnya. Cek pantes diceritakno. Ana wong iku saking apike, pantes diceritakno. Kaya tokoh-tokoh sing kula sebut mau pantes lek diceritakno. Nggih napa nggih? Saking apike pantes diceritakno. Kak kaya mbahmu nak, mbahmu biyen niku ahli berjuang. Iku sing melu melopori masjid lho desa kene iki termasuk mbahmu.
Lah nek salat dalu iku gak tau prei. Lek wis mari salat dalu ngono gak turu mbahmu ngenteni soboh. Limang waktu iku jamaah terus nduk masjid. Udan-udan barang iku ya payungan berangkat nang masjid. Masih ya lara iku gak kenek dipenging salat jamaah mbahmu iku. Nang wonge loman, apik nang sapa-sapa. Lah ngono gak pantes diceritakno. Tapi ana wong iku saking eleke sampai gak pantes diceritakno. Wis nak aja atik nyeritakno bapakmu nak nambah-nambahi dosa. Aku nek krungu critane bapakmu kembung wetengku langsung kudu mencret. Ayo, kira-kira sampean meneh iki termasuk wong sing pantes diceritakno ta gak pantes? Potonganmu. Duwe jasa apa sampean? Duh. Zaman lek kepengin pantes diceritakno berarti ceritane sampean apik. Yo cerita sing apik iku tok sing diterima ambek Gusti Allah. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Lek gak apik Allah gak gelem nerima. Minyak e lek gak apik yo gak payu. Nggih mboten? Oh, tapi nek kelapa emas yo apik. Kelapa emas. Apik wong aku tiap bulan dikirimi kok. Makane aku iso ngarani apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Yo. Apike kudu asli. Lek gak asli gak payu nang ngarsane Allah. Dadi sing payu nang ngarsane Allah ku sing cerita sing apike asli. Lek palsu gak payu. Anjene apa-apa ku nek palsu gak payu. Sing payu sing asli nggih napa nggih? Dhuwit sing payu dhuwit. Kurang banter dhuwit sing payu dhuwit. Tanda tangan sing payu tanda tangan. Ijazah sing payu ijazah. Sertifikat sing payu ya sertifikat. Kiai sing payu ya kiai. Heeh. Duh. Lah nek gak asli konangan gak kira payu meneh. Paling yo setahun rong tahun wis plus hilang dari peredaran. Gak asli yo, tapi nek asli yo awet. Duh. Ya walaupun kadang-kadang ana sing payu malah sing palsu, sing asli lo gak payu, kaya untu ngono. Anjane untu iku aneh, sing asli lo malah gak payu. Sing payu untu palsu nggih. Ana wong tenaru, untune bogang. Moro nang dokter gigi njaluk ditambal. Pak dokter untu kula sampean tambal, Pak dokter. Ambe dokternya diwara. Bu, tak pasangi untu asli, Bu ya. Wong kaget wong e. Pak dokter kok enggak ada? Iya, wingi tanggoku mati. Untune protol lali gak tak balekno. Purun napa mboten? Gak payu makanya sampean gak usah ngelumpukno untu asli ge koleksi gak usah. Gak apa gak payu kok. Ya. Sampean dikongkon gawe prestasi sing apik. Allahumma shalli ala Muhammad. Heh. Uang sing dinilai niku prestasi. Sukses itu dari prestasi. Tapi banyak orang yang tertipu mengejar profesi lupa dengan prestasi. Padahal profesi itu hanya alat untuk meraih prestasi. Dan sukses itu karena prestasi bukan profesi. Yang dinilai Allah adalah prestasi bukan profesi. Apapun jabatanmu itu adalah profesi bukan prestasi. Nduk kene gak ono ta? Ya kei rek. Sampai paling dukur apa presiden? Soale dukure presiden apa? Kopiah. Wis gak ono maneh kok. Lha iku yo mek profesi belum prestasi. Sampean dadi polisi, dadi tentara, dadi guru, dadi ustad, dadi pedagang, dadi petani, tukang syuting, tukang sound, itu profesi, tukang hadroh, tukang keplak rebana, itu profesi, bukan yang dinilai adalah prestasi. Lah prestasi itu apa? Takwa, dekat kepada Allah, mengabdi untuk negeri, bermanfaat untuk
masyarakat. Itu prestasi. Meskipun profesinya hanya TNI AD, Tani Angkatan Doran. Mustalah, tukang ngemas minyak goreng. Tapi dekat dengan Allah, mengabdi untuk negeri, bermanfaat bagi masyarakat. Jauh lebih terhormat, lebih mulia daripada yang katanya punya jabatan tinggi, tapi jauh dari Allah, gak ada pengabdian untuk negeri, gak ada manfaat untuk masyarakat, apalagi badok duitnya rakyat. Nah, ini yang keplok-keplok mesti wong melarat. Pokoknya apa yang dibelani saweneng keplok-keplok. Maka jadikan profesimu sebagai sarana untuk meraih prestasi. Karena profesi itu hanya wadah, prestasi itulah isinya. Profesi cuma bungkus, wadah, isine apa? Prestasi. Ayo aku takon dijawab, sing jawab tak dongakno rong dino maneh rezekine lancar. Yeah. Minimal gampang golek utangan. Lho iku yo penting kok. Lho sampean golek utangan kangelan yo bingung sampean, gayamu wong pegaweanmu tukang utang ngono kok. Ayo dijawab. Wadah karo isi iku penting ndi? Wadah karo isi penting ndi? Padha pentinge. Oh, diarani isi mergo ana wadahe kok. Wadah menentukan penampilan, isi menentukan penilaian. Memang sih lebih baik wadahnya elek tapi isine larang daripada wadahnya api isine murah. Wadahnya api nang isine murah. Ada koper meling-meling tapi isine gedok mambu. Gaya apa? Aduk wadahnya elek plastik kresek lungset tapi isine berduit. Nggih mboten? Nah, wis rungokno saiki tak kei gambaran. Sing dinilai niku isi mboten wadah. Ya, pesta pernikahan semewah apapun, semeriah apapun itu hanya wadah. Isine apa? Cinta, kasih sayang, kesetiaan, pengertian dan tanggung jawab. Apa artinya pesta pernikahan mewah, meriah, biayanya mahal, tapi habis itu berantakan, enggak ada cinta, enggak ada kasih sayang? Percuma. Betul? Rumah semegah apapun, seindah apapun, itu hanya wadah. Isinya apa? Keluarga yang harmonis, bahagia, sakinah, mawaddah, rahmah dan barokah. Apa artinya rumahnya megah kayak istana, tapi isine mak lampir nene pelet grandong wala alihi wasofi ajmain. Loh, sebagus apapun bangunan, kalau dalam isinya kambing, kerbau, sapi, namanya tetap kandang kok. Betul? Sebagus apapun bentuk rumah, megah mewah bentuk rumah, kalau dalam isinya orang sakit, namanya ya rumah. Apalagi dalam isinya orang sakit jiwa, namanya rumah sakit. Ngono lho Bu. Nah, meskipun rumahnya kecil jelek, no pinggir kali, doyong, gentengnya akeh sing pecah, lek udan bocor, kehidupannya sederhana. Jangankan mobil, peda motor aja punyanya cuma GL Pro, genjot langsung protol. Tapi isinya keluarga yang harmonis, bahagia, guyub rukun, suami solih, istri solihah, anak-anaknya dzurriyatan thayyibah, ahli ibadah, berakhlakul karimah. Itulah rumah tangga, walaupun rumahnya enggak ada tangganya. Eh, buku kitab iku mek wadah. Isine apa? Pengetahuan. Lho koyo ceramah pengajian ngene iki, wadah iki isine apa? Amalia, kenyataan. Berubah enggak bar pengajian? Mundak apik enggak? Aja mek gebiare tok. Wah, jamaahnya bludak, luar biasa. Asarnya kayak apa? Dampaknya seperti apa dalam membawa perbaikan? Allahumma shalli ala Muhammad. Oke, rungokno. Bapak-bapak dan mas-mas, tubuhmu yang gagah, kekar, atletis. Dukur kuning kulitmu sak untu-untumu. Ganteng rupamu, sorry, itu hanya wadah. Isinya apa? Akhlak dan kepribadianmu. Ibu juga begitu. Wajahmu yang ayu, gemerusu, cantik, menarik, imut, yahut.
itu hanya wadah. Bodimu yang keboi semuluhai aduhai. Bahenol menol-menol semak kembelenok kemontok kementak kementak kemolak kinyis-kinyis mingis-mingis mentong-mentong moplong-moplong denok-denok debleng. Itu hanya wadah. Isinya kepribadian dan akhlakmu. Mulane sing dikei wadah ayu, ojo kema, ojo endel, ojo kentir, ojo menclek, ojo kemenyek. Sampean ayu iki gak perkara apa-apa rungokno sing rumangsa ayu. Sampean ayu iki mergo ijek enom. Ayumu iki gak mergo apa-apa, mergo ijek enom. Engko lek wis tuwa dadimu ya koyo mburimu iki kok. Iya kaya iko wis. Iya lah saya enom sembarang-barang saya kenceng, bau-baute saya kenceng. Pipi ya ginyur-ginyur, mindur-mindur. Bareng wis tua tonton ini. Mengkeret. Ompong, kempong. Ini saya enom macamnya saya kenceng kabeh. Dodoy mentek-mentek. Kayak mondong semongko ki watengen. Ayo lah wis tua coba ngelembreh-ngelembreh. So kewer-kewer ngelembreh. Masih yang gak BH yang paling apik paling larang tetep brosot. Ayo gak percaya burimu iku grayang ngono iku. Meneh dadimu yang ngono iku. Lah. Pangkat jabatan camat bareng ngono ku mek wadah. Isine apa? Ya prestasi mau isine. Ngono lho. Klambi sak apik-apik ae wadah. Isine apa? No. BH sak apik-apik sak larang-larange BH ki wadah. Isine apa? Ayo milih wadahe apa milih isine? Gregetno kae. Nek kathok iso larang-larange yo wadah yo. Gregetno ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah kula sampean iki cek iso dadi wong apik, dikeki conto ambek Gusti Allah, cek gak ngawur uripe. Dikai contoh dan contoh itu adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambek Gusti Allah didadekno uswatun. Ayo to semangat. Lanjut mboten? Kanjeng Nabi ku ambek Gusti Allah didadekno uswatun hasanah. Contoh teladan dalam seluruh aspek kehidupan. Pokoknya lapoe urusan opoe lek kepingin bener apik selamat dunia akhirat nyontoh nang Kanjeng Nabi. Apan gelem nyontoh Kanjeng Nabi mesti bener, mesti apik, mesti barokah, mesti diridani Gusti Allah, mesti selamat dunia akhirat. Urusan apa? Kenapa Kanjeng Nabi kok didadekno uswatun hasanah? Kenapa Kanjeng Nabi kok didadekno contoh? Sebab Rasulullah adalah figur yang komplit dan sempurna baiknya. Sedikit pun enggak ada jeleknya, enggak ada kekurangannya. Kanjeng Nabi itu api soalnya sampean gak tekno wong sing kate mulai kebelet kudu ngoyo. Lek gak ngono wis janjian kate kelon karo bojone. Ngaji gurung mari kok wis mule titenono tekan omah anyang-anyangen. Lakar kate mulih lapo mangkon nduk tengah sampean.
mau mangkon burine panggung nono karuan minggat dhisik. Ini seakan semburi kono lo keganggu merokok sampean. Lo yo kandani yo. Jarno wes makannya yo jadi katet no malah caper tonton melakukan itu engkok engkok no ikut tonton. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi itu multidimensi. Siapapun bisa mencontoh. Manusia profesi apapun Rasulullah bisa menjadi teladan. Sampean kok ngomong aku iki wong tani. Oh, Kanjeng Nabi yo bercocok tanam, maka petani yang baik conton Kanjeng Nabi. Aku iki dagang. Oh, Kanjeng Nabi pedagang ulung. Maka pedagang yang baik contohlah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kena dicontoh sapa wae. Aku iki guru. Nah, Kanjeng Nabi yo guru. Tukang mulang. Makanya guru yang baik nyontoh Kanjeng Nabi. Loh, aku iki polisi tentara. Loh, Kanjeng Nabi militer, jenderal Kanjeng Nabi. 27 kali peperangan, mimpin perang dan berada di garis terdepan. Halo. Aku pendakwah. Ya Kanjeng Nabi yo pendakwah. Pokoke yo sapa wae dadi apa wae iso nyontoh nang Kanjeng Nabi. Rasulullah bisa dicontoh oleh siapapun. Iki hebatnya Kanjeng Nabi. Halo. Aku ini hanya kepala keluarga. Leh, Kanjeng Nabi yo kepala keluarga. Rasulullah nikah, punya istri. Makanya berumah tangga, berkeluarga kalau pengen bahagia, benar, baik, selamat, mulia dunia akhirat, contoh Kanjeng Nabi. Leh zaman misalnya berkeluarga nyontoh Nabi Isa, gak iso Nabi Isa gak rabi. Piye nek nyontoh? Nabi Isa kan gak rabi. Halo. Halo. Makane ra iso nyontoh Nabi Isa masalah rumah tangga. Wong Nabi Isa gak rabi. Nek kula niki lho kok umpama syaratnya dadi kiai ku gak oleh rabi, aku prei dadi kiai. Sopo ngomong rabi akeh? Modelmu. Kanjeng Nabi sok dicontoh sapa wae. Dan memang Rasulullah ditampakkan sifat basyariahnya. Mulanya kena dicontoh. Begitu Rasulullah wafat, Islam makin berkembang dengan pesat. Kenapa? Karena penerus Rasulullah bisa melanjutkan estafet perjuangan beliau, bahkan bisa mengembangkan Islam makin syiar dan makin jaya. Mergo Kanjeng Nabi kena dicontoh. Sifat manusianya ditampakkan oleh Allah. Kanjeng Nabi ku ya dahar, ya ngunjuk. Saman kok ya gak ngerti dijak ngomong basa dahar ngunjuk. Kanjeng Nabi ku ya mangan, ya ngombe. Rasulullah ku ya sare. Ancene diketokno sifat menungsoe. Kanjeng Nabi ya tau lali. Kanjeng Nabi ya nikah. Kanjeng Nabi ya kerja. Kanjeng Nabi ya tau gak duwe-duwe. Kanjeng Nabi ya tau utang. Kanjeng Nabi ya tau sakit. Kanjeng Nabi perang yo tahu kalah. Lek Nabi Isa iku sifat menungsone gak ketok. Mulane gak kena dicontoh. Nabi Isa yo gak tahu lali bales gak tahu lali. Nah, wong nang gak tahu lali lho sapa sing iso nyontoh? Halo. Jajal to prinsipe Kanjeng Nabi nek prinsipe Kanjeng Nabi lek sampean kok dikaplok oleh bales, sing penting kaplok-kaplokane padha. Lah nek Nabi Isa, sampean lek dikaplok pipimu sing tengen, kekno pipimu sing kiwa. Plewak nyah. Sopo iso nyontoh? Ayo nek pengen nyontoh rene tak praktekno. Nabi Isa yo gak kena dicontoh, Bu. Mergo yo Nabi Isa itu sama sekali enggak pernah lupa, enggak tahu lali. Terus Nabi Isa itu enggak kena dibujui. Apan dibujui? Dadi. Misalnya yo ana wong wedok gendong bayi, nang bayine ditutupi kain, enggak ketok. Ditakoni ambek Nabi Isa, ketemu Nabi Isa, "Bu, sing sampean gendong niku napa? Apa iki watu?" Langsung dadi watu bayine. Dadi Nabi Isa ku nek dibujui, dadi.
ana wong sogeh kaya Pak Sumantri iki. Pas nggawa dhuwit iku sak koper, sak tas lah, ketemu Nabi Isa sisipan. Mari ngono terus ana wong ngemis. Terus di mbek Nabi Isa diomongi, "Pak, wong ngemis iku kaya ana dhuwit nggone tasmu. Oh, sing tak gawe iki dudu dhuwit kertas. Apa iki kain gombal langsung dadi gombal kabeh." Iku Nabi Isa nek dibujuki dadi rungono. Ana wong wedok ngomeli bojone. Wong lanang gak tepak. Belanjane mek titik engko lek mangan lawane gak enak ngamuk-ngamuk. Lah aku dadi wong wedok yang ngono yamine dhewe kalah-kalahan terus, dhuwit sak mine dikongkon wet-wet sampai sak wulan yo gak cukup, gak ngertine saiki sembarang-barang nglarang. Coba kok odeke sing dongone pasar, dhuwit sak mene iki iso oleh apa? Ambekan mene dhuwit iku gak dikai blonco tok. Mbayari anak sekolah yang dhuwit iku sembarang-barang. Terus ambek Nabi Isa dituturi, "Bu, istri itu enggak boleh gitu sama suami, itu namanya durhaka. Iku enggak oleh, wong wedok iku kudu bekti karo wong lanang. Awas lho ya, Bu, mlebu neraka. Neraka-neraka epret, reketek." Lep. Langsung mati. Lho nggih, dituturi Nabi Isa atik bantah, reketek. Langsung mati. Selamat wong tenaru gak menangi Nabi Isa. Wis ta lah umpama kok menangi Nabi Isa, tenaru iki isine dudotok. Sing wedok wis matek kabeh. Soale penggaweane nyelathu bojo. Enten mboten sing hobine ngomeli bojo? Mantan iki wonge teko, pokoke wonge nggih kudung kuning saiki. Loh, Nabi Isa iku gak kenek ditiru mergo apa? Sifat basyariahnya gak nampak. Coba lahirnya ae gak ono bapakne. Ya apa le nyuntuh? Nabi Isa itu lahirnya gak ada bapaknya. Lah kok ono wong wedok tenaru moro-moro meteng terus mana gak ono bapake jere. Lah aku kan tiru karo Siti Maryam, ibuke Nabi Isa. Iku wong gendeng. Loh, lek Kanjeng Nabi iso ditiru. Kanjeng Nabi punya ayah, punya ibu. Kanjeng Nabi lahir keadaannya yatim, ada abahnya, ada umiknya, punya ayah, punya ibu. Lahir Kanjeng Nabi keadaan yatim. Loh, halo. Loh, kena ditiru malah saiki nduk ndi-ndi lho wake santunan anak-anak yatim. Wake anak yatim dipanggil nang panggung, terus dikei santunan, kaya duit wadah amplop, dikei map, dikei sembako, dikei pakaian, dikei suleh macem-macem. Seneng sampai kadang ono arek cilik sing nduk ngisor panggung di pangku ibuke ngomong, "Bu, aku kapan yatim, Bu? Aku gak katut dipanggil, Bu." Jarene ibune, "Ya kono tak kono bapakmu dhewe kono. Aku ya wis suwe kok kepingin kon dadi yatim." Loh, lek Nabi Isa lahir kan bapake, gak kena ditiru. Sehingga ketika Nabi Isa diangkat ke langit sama Allah, umatnya bingung. Ya apa iki? Sopo sing iso nerusno? Gak ono sing iso nerusno. Timbangane bingung, dibikinlah SK ketuhanan Isa anak Tuhan. Mergo gak kena ditiru. Lah nek Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ku yo kerja. Nabi Isa kan masih al-Masih nguyur sing didahari wis pokoke ya wis buah-buahan, tumbuh-tumbuhan ngono ae. Kanjeng Nabi ku yo kerja. Rasulullah pekerja keras. Cilik wis buruh amon wedhus. Remaja dagang bahkan lintas negara. Mangkane gak bener ya. Wong Islam gak gelem kerja mek ngandalno wiritan silo muter tasbih wer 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 sulastri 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 wer sumiyati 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 wer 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 sundari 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 wer sunarse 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 wer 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 susiyati susiyati wer susilawati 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 ngapalno rondo sak tenaru pakai wer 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 nek gak gelem kerja pengen duit aku terima ya rozak ya rozak ya rozak wer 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 ya rozak sok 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 ya rozak sok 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 sok
rumangsane terus duit kerotok lugur. Eh, nduk langit iku gak ono percetakan duit. Ono nek utangmu akeh kepengin lunas, kerja. Cek oleh gaji, oleh duit iso bayar utang, aja salah sampean. Utangnya akeh lho nang masjid teh penggaweane. Ya mungkin iso lunas nek nyolongi kotak amal. Kerja jenenge. Eh, Kanjeng Nabi lek gak duwe-duwe utang. Mulane umate Kanjeng Nabi sing apik lek gak duwe-duwe utang, ojo nyolong, ojo ngentet, ojo korupsi. Halo. Le, Kanjeng Nabi ku pernah ditagih utang. Padahal waktu itu sik belum jatuh tempo, sik kurang rong dino. Mulai sholat jamaah ambek Sayyidina Utsman nang tengah dalan iki lho, dicegat wong ditagih utang. Hei Muhammad, utangmu bayaran nang aku butuh duit. Kanjeng Nabi dawuh, lho kan janjine sik kurang rong dino mbayare. Tak ngurus, pokoke aku saiki butuh duit, ayo bayaran. Sayyidina Utsman sing dampingi Kanjeng Nabi iki tersinggung. Wong iki nagih utang nang tengah embong, lha sing ditagih Kanjeng Nabi gak duwe adab, gak duwe tata krama, langsung dicedhiki mek Sayyidina Utsman. Eh, pira utange Kanjeng Nabi? Ayo tak bayari, pira utange? Langsung dibayari Sayyidina Utsman. Lho ngono. Mulane camat sing apik iku camat sing gelem bayari utange kiai. Ngono. Santri sing apik iku santri sing gelem ngelunasi utange kiyaine. Ngono. Kaya Sayyidina Utsman ngelunasi utange Kanjeng. Ngono, gak ada ngenteni dikongkon. Grup Khadro sing apik ngene iki ya, grup Khadro oleh sangu dikeno kiyaine. Ayo kene. Oh, dereng. Eh Pak Sumantri langsung rene kabeh. Loh, eh Kanjeng Nabi yo nate sakit. Oh, cek kena dicontoh ambek umate. Nek sampeyan iku nek tepak sakit yo apa sikape, yo apa carane nyontoh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tau sakit. Kanjeng Nabi nek sakit yo berobat, golek tombo nang dokter, cara biyen tabib. Engko dikai ramuan diunjuk. Halo. Di samping donga yo ikhtiar ana actione. Kanjeng Nabi yang ngunjuk madu, ngunjuk ramuan, jamu, nek sakit yo berobat. Dadi ojo keliru sampean. Pasrah nang Gusti Allah. Penyakite wis parah. Loro sing gawe Gusti Allah. Waras sing gawe yo Gusti Allah. Mulai Gusti Allah ngersakno waras sak yo waras. Penyakitnya parah gak gelem berobat mek ngono. Insyaallah modar. Yo berobat. Wong Kanjeng Nabi yo berobat tok. Allahumma shalli ala Muhammad. Dilanjut mboten? Eh. Hoi. Hoi. Dadi aja mek ngandalno Allahumma tok. Yo kudu action. Ya Allah, ra dirungokno kok. Lek sampean pengen dadi ustaz yo belajar, yo ngaji, aja muter tasbih tok wer dadi dukun yo. Pengen duwe anak, Pak, yo ndonga, Pak. Tapi bojomu aja mbok Fatihah tok. Pengen duwe anak nang bojone anggar bengi Al-Fatihah. Sebuli wetenge. Ngganti apa-apa no. Meneh yo ngono neh. Sing wetok lumah-lumah ya Al-Fatihah. Sebuli wetenge. Meneh sing wetok wis matang-matang Al-Fatihah. Sebuli. Ganti apa-apa no. Sakit meteng mboten. Sakit gak ada anak mboten. Ya iso Fatihah yo Fatihah tapi kudu ambek dieker-eker kok. Fatihah tok. Sopo takon apane sing dieker-eker? Ngono yo ditakokno. Ejian tenan arek-arek. Dilanjut mboten iki?
Eh, Kanjeng Nabi perang ya tahu kalah. Lah perang Uhud kalah. Eh, ya Allah, ya Allah. Kanjeng Nabi dalam perang ya dikawal. Berarti ono sahabat-sahabat yang tukang ngawal Kanjeng Nabi. Turasun Nabi, pengawal-pengawal Nabi. Iki kepalane jenenge Zubair bin Awam. Enek presiden duwe pas pampres, pasukan pengamanan presiden. Kanjeng Nabi yang duwe pas pamnap. Pasukan pengamanan Nabi. Aku yang duwe pas pamki. Pasukan pengamanan kiai. Sapa? Banser. Kowe aja guyang-guyu tak antemi ngono. Diomongi kok. Loh, kenapa Rasulullah kok dikawal, kok dijaga? Karena tidak ada jaminan kebal senjata. Loh, Rasulullah dakwah di Thaif gak diterima oleh masyarakat, dilempar pakai batu, ya mbendol, ya berdarah-darah. Maka nelek ana wong tenaru, kena antem watu, tayang kok batuke merempul bendol, yakin wong iku umat Kanjeng Nabi. Saiki ana wong tenaru kena antem watu sak kepel. Piar, wonge mendeles watune sing pecah, iku mate limbat wong. Wah, lu cek kena diconto. Lah terus sampean gak melu nyangoni ojo cerewet kok. Mesti nyangoni lo meneng ae. Ngono. Aku ngapunten. Kula niku asline ten pondok niku enten acara kula niku. Asli. 4 hari sakniki bukaan Anza Channel Anwar Zahid live streaming acara ten pondok kula. Ngapunten, ngapunten. Jadi makanya malam ini tim media kula mboten nderek. Soale ten pondok wonten acara piyambak. Mumpun mulai Sabtu, Ahad, Senin, Selasa. Nah, terus benjing Rebo malam Kamis niku puncaknya Azahir. Benjing. Kula nyun ngapunten tim media kula mboten nderekne. Soale kula niki enggak ada acara piyambak ten ngene pondok. Rangkaiane acarane kawatah. Mumpun mulai Khotmil Quran, esok mau lomba pidato iki saiki festival Banjari, swingi ono karnaval, ono khitanan masa, wis akeh acarane. Tak tinggal iki gara-gara iki. Pak Sumantri, lho ngono iku winginane akad tak undang, gak teko wong. Coba iki tak undang gak teko, tak undang iki gak teko. Lah saiki aku diundang mrene dikongkon teko, coba bener ta iki garapane. Ayo, bener ta? Kaya-kaya pangkate dukur dekne ambek aku njajal. Aku umpama cara dendaman, wong tak undang gak teko kok aku gak kudu teko nang gone dekne. Sangingane aku sakno aku. Wis kadung sewone menengo talahon. Wis kadung nyewa panggung, wis kadung nyiapno konsumsi, kadung ngontrak arek-arek iki. Lah nek tak batalno arek-arek iki lak nganggur. Ngono lho, mangkane aku ya wis gak apa-apa wis kepeksa-peksa titik berangkat ae aku. Soale wong e lu wingi tak undang gak teko, coba nggregetno ta. Yo yo enggak nek masalahe ngene lho, Bu. Lek wong tek meneng ta. Aku ngerti lah apa wong e tak undang gak teko. Nek aku teko mrene, wong iku nyangone aku. Lek wong iku tak undang nang nggonku, wong iku nyangone aku ngono lho. Berarti kan dia ini gak gelem ngetono dobel-dobel ngono iku lho gak gelem. Gregeten aku. Disiapi berkat gede-gede gak teko. No, ngene iki ya demi cintaku padamu. Sampai kula dhewe ten griya ten pondok wonten acara no tak tinggal. Mangkane sakjane ngene iki aku mau mau tak kandani arek-arek. Enggak, aku paling aku gak sampai jam 12 wis tutuk omah ngono. Lah saiki yo mustahil yo. Lho iki wis kate jam 12.
Sapa ngomong tekoe kari, tekoe karim. Lho, krungu dhewe kan. Isek dipaido sian. Sek dilokno sian. Padahal aku iki mau wis gopo-gopo sama tak kandhani. Aku mari teko Gading kono, Kecamatan Kedamaian. Woi wis mudhun wis gak arek mangan, gak arek apa. Soalnya harapanku kok mangan nang kene, harapanku lek dikeki. Berarti aku mari ngaji salam mudhun wer plencing langsung mrene. Wis gugup-gugup sik dilokno. Temen aku gak mampir karaoke enggak aku. Yo langsung mrene. Ngono sik dilokno tekae kari jare ngono. Wis apes aku bengi iki pokoke. Ngerti ngene gak berangkat aku ngono. Karowan. Sapa ngomong wis disangoni? Tak balekno. Nang pira le nyangoni? Kok amane koyo padha menghargai ngono lho maksudku. Hei, Kanjeng Nabi ku yo tau lali. Tau lali anggitmu nek is nabi terus gak tau lali kecuali Nabi Isa iku mau. Kanjeng Nabi tau lali. Lah pokoke dikene ngono ambek Allah. Yo cek nek dicontoh ambek wong tenaru sing latihan lalian. Halo. Ini ceritanya Kanjeng Nabi pernah lupa bilangan rokaat dalam sholat. Ini yang sakmene akeh iki sing tekondok kene. Mesti tahu ngalami tepak sholat lali. Iki loro ta telu, telu ta papat nggih mboten? Atik gak tahu ngalami berarti gak sholat wong iku. Mesti tahu. Memang Kanjeng Nabi digawe ngono. Waktu itu sholat duhur berjamaah. Jamaah sholat napa? Lho, lagak nyaut ngono ngajak ngaji terus. Jamaah sholat napa? Duhur. Kanjeng Nabi ngimami. Terus sing nduk ngene saf awal barisan ngarep dhewe iku sahabat-sahabat utama sing pinter-pinter iku dhekek ngarep. Balane Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, pokoke sing pinter-pinter. Barisannya nduk ngarep. Makane sampai saiki acara apa-apa wong pinter sampai wong goblok mesti dhewekno. Nah, sing pinter-pinter ya munggah panggung nang mlebu omah. Sing goblok ya ndongsong-ndongsong ngisor wit ngono wis mesti didhewekno sampai saiki. Lho sampean ya aja kate ngersula anjene sampean gak pinter nang. Wis to acara apa ae lho wong pinter sampai wong goblok didhewekno. Nggih mboten? Dewe kok wong pinter ya lungguh enak ana konsumsine ana ngene-ngene nggone ya enak. Sing goblok ya ndoprok-ndoprok ngono iku. Ala wis salah ngaku wae. Mangkane iki sahabat sing pinter-pinter iku manggon ngarep. Nah, sing rondo goblok nang guri. Kaya iki sing nang guri kae rondo goblok iki kok. Nah. Ana sing manggon nang mburi jenenge Dzulyaden. Ya rodok gak pinter iku mau. Nah, wes. Salat zuhur. Kanjeng Nabi ngimami salat zuhur, sik oleh rong rakaat. Lah. Rumangsane Kanjeng Nabi wis petang rakaat. Dadi mari tahiyat ini. Salam Kanjeng Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Terus dikir. Ini sahabat yang ada di soft depan meneng kabeh. Iki lek cara wong tenaru lek enek imam lali ngene iki terus maca apa? Subhanallah, niate zikir ambek ngelingno imam. Subhanallah, lek iki sahabat-sahabat sing ning ngarep dhewe iki meneng. Lho kok gak ngelingno? Padahal sahabat-sahabat iki pinter-pinter. Lho, ya mergo pinter iku gak ngelingno. Lapo? Sungkan. Wong pinteri rata-rata duwe sifat sungkan, duwe sifat isin. Nek wong goblok iku gak patek duwe isin. Lek wong pinter iku sungkan, mas yo dituki panganan yo wutuh wong iku nek pinter yo. Mangan wong nek pinter iku mas yo dituki panganan wutuh. Lah iro dipangan. Mergo pinter. Lah kaya aku yo. Aku yo disuguhi iki dikeki ngombe piro ae. Wutuh. Soale gak goblok. Yo sakjane yo kepingin tapi sungkan. Tapi nek wong goblok amblas sak piring-piringe.
entek wisan sak piring-piringe. Antene wong goblok iki gak duwe isin. Iki engko piring iku diwadahi terbang iku mesti. Hati-hati Pak Sumantri, piring iku kok mesti dilebokno jero terbang digomole iku. Lah antene wong goblok iki gak duwe isin. Ayo nduk gone forum apa ae, nduk gone acara apa ae, tonton suguhane wong pinter-pinter rak wutuh. Lah nek wong goblok-goblok ngono ku cara dikeki. Amblas. Terus maneh, lapo sahabat sing no, sof awal sing pinter-pinter iku kok menenge, kok gak ngelingno? Eh, soale mikir wong pinter, kate ngelingno ya apa Kanjeng Nabi dielingno. Terus nomor loro mikir, kok dielingno ya apa sih? Jangan-jangan sholat duhurku saiki direvisi. Engko nang sholate kari rong rakaat ana instruksi langsung teko Gusti Allah dan itu pernah terjadi revisi arah kiblat. Iku ya pas tepak sholat. Biyen kaitane sholat iku kiblate Masjidil Aqsa, Palestina. Nah, Kanjeng Nabi tepak sholat jamaah asar di satu masjid yang sekarang masjid itu disebut dengan nama Masjid Qiblatain, masjid dengan dua kiblat. Lo sholat oleh rong rakaat, malaikat Jibril turun atas perintah Allah membawa wahyu, fawalli wajhaka syatrul masjidil haram, kiblate dikon ganti arah Ka'bah Masjidil Haram Makkah. Itu juga terjadi waktu sholat sedang berlangsung. Makanya sahabat yang pinter-pinter ku mikir, engko nang saiki duhur iku direvisi kari rong rakaat kok kate dielingno. Gak wani keminter. Wong nek pinter temene gak wani keminter koyo mburi-mburi. Lah, wes. Ah teko mburi kan ono sing goblok mau nang mburi. Ndul yaden. Bengok. Anjene wong goblok iki senengane bengok-bengok. Pokoknya ndukune pengajian ada cangkeme bengok-bengok e goblok mesti. Lah nek wong pinter ku nyemak. Wayang guyu yang guyu terus ngrungokno meneh. Wayang guyu guyu. Adek sing ngono. Wei. Sarung, mangga. Goblok iku. Bengok-bengok mesti wong goblok iku. Wong nek pinter iki gak bengok-bengok ngono ku gak. Halo. Ya. Dilihatin teko mburi ku bengok. Ya Muhammad, anasita am qusiratis shalah. Hei Muhammad, Nabi Muhammad, sampean lali ta? Tapi saiki salat dhuhur iku diringkes kari loro. Kanjeng Nabi gak rumangsa lali. Kanjeng Nabi di tengah zikirnya menjawab, "Manasitu wa ma qusiratis shalah." Aku gak lali, salat juga diringkes, tetep tang rakaat. Gak trimo anjene wong goblok iki gak trimoan. Tambah metenteng, "Wallahi ya Muhammad, sholaita dzuhra rakaataini." Demi Allah, sampean mau salat dzuhur mek rong rakaat. Mergo wong ngengkel metenteng. Akhirnya Kanjeng Nabi memandang sahabat-sahabatnya. Rasulullah memandang Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Lah kok Sayyidina Abu Bakar Siddiq iki manggut to? Ganti nyawang Sayyidina Umar, yo sentuk sisan. Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Rasulullah langsung berdiri hadap kiblat, Allahu Akbar. Nambah dua rakaat. Jadi enggak diulang dari awal. Lah iki dadi ilmu, be sampean ngalami model ngono iku. Loh, sampean misale salat maghrib, saya oleh rong rakaat, pas anake sampean nduk mburi sampean. Anake sampean tepak sinau lho, tapi ambek nok mbek merhatikno sampean. Wis sampean sik rong rakaat. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lih, Bu, lagi rong rakaat kok salam ta, Bu? Allahu Akbar. Ngono. Aja kok, lih, Bu, sampean lagi tahiyat awal, lagi rong rakaat kok salam sih, Bu? No. Iya ta. Ya wis tak tambane tapi aku tak mangan dhisik. Engko mari mangan tak tambahane sitok. Enggak oleh lek ngono iku. Lho mulane
Kula sampean napa wae dikongkon nyonto nang Kanjeng Nabi sempurna. Soale Kanjeng Nabi iku ya wong. Kula sampean ya lah wong nyonto wong iku pas. Saiki wong dikongkon nyonto jin yo gak iso. Padha karo kucing nyonto kucing pas. Lah nek kucing kok nyonto ayam yo gak pas. Hei kucing nyonto ayam. Nggih. Akhire ana ayam mangan, kucing nontok. Oh, mangan iku ngono to. Nyonto dhek. Nah ayam tuh duwe cocok mangan cocoknya ditatap-tatap no lemah akhirnya kucing tepak mangan tiru cetok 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 ya bubrah cangkeme. Kulo sama niki umpama kon nyonto jin gak iso. Kulo sama niki umpama kon nyonto malaikat ya gak iso. Ayo sholat jamaah isya imame malaikat Jibril. Ayo rokaat pertama mari Fatihah moco Quran sampai khatam. Rokaat kedua mari Fatihah maca Quran sampai khatam. Ngeblak kabeh wong tenaru. Dan yang malaikat Jibril ya gak kesel blas wong malaikat juga duwe kesel. Ayo sampean tau weruh malaikat Jibril pijet. Keselen. Ya koyo ngene iki lho, jamaahe menungso sing ceramah ya. Lah iki umpama sing ceramah malaikat Israel buyar sampean. Lho jamaahe menungso sing ceramah padha menungso. Lek malaikat kan la akla la syurba wala nauma lahum, gak mangan, gak ngombe, gak turu. Iki umpama sing diundang kon ceramah iki malaikat, iki Pak Sumantri iki gak perlu nyawisi berkat, gak perlu ngekei mangan, gak perlu nyangoni. Lah pengumuman Anwar Zahid iki duduk malaikat. Jadi yo perlu. Lek kepengin gak nyangoni, gak ngekei berkat yo ngundang malaikat kon ceramah. Engko sing teko malaikat mungkar nakir engko. Paham mboten? Sapa ngomong gak disangoni, gak disangoni. Halo. Lah mergo kula sampean iki wong jenenge wong iku diapa-apakno ya tetep ada kekurangannya. Mahallul khata wan nisyan. Tiada gading yang tak retak. Tiada mawar yang tak berduri. Tiada api yang tak berasap. Tiada bantal yang tak beriler, tiada hidung yang tak berumbel, dan tiada bokong yang tak berentut. Gak ono wong sing apik tok gak tau salah gak duwe elek gak ono. Ngono lho. Heh, rumang sawang diceluk kiai terus gak ono eleke. Sapa ngomong pret-pret mau? Wis iki lho wis cukup padhe mbok tambahi pret bareng. Baleni, awas kapan ana sing pret. Lho, rumangsamu lek wis diceluk kiai ne terus apik tok nang gano eleke ngono. Tak antem gedang temen. Hah. Kok sangkingane sampean gak roh. Nek gak ngono ya ditutupi ambek Gusti Allah. Sing yo akeh eleke kok. Jujur ya. Kula ning eleke akeh. Aku iki eleke akeh sing paling ngerti aku. Saestu jujur, kula niki umpama kepengin mlebu swarga kok jagakno ibadahku gak masuk. Gak ono harapan. Blas gak ono harapan. Aku ngerti kok salatku sak pira, posoku sak pira, maca Qur'anku sak pira, zikirku sak pira, wiridanku sak pira, sedekahku sak pira. Aku ngerti. Aku yo ngerti nakalku sak pira, zalimku sak pira, dosaku sak pira, aku weruh ukurane kok. Mangkane umpama atik kepengin mlebu swarga jagakno amal, jagakno ibadah, ana harapan. Ngapunten nggih iki aku lho ya aku. Apa maneh potonganmu? terus aku ki angen-angen ngene to, Bu. Lah iya sing Nabi Adam iki lho, wis suwi manggon ning swarga gara-gara salah situk iki lho ditokno. Lah wong tenaru sing pojokane swarga iki gurung tau weruh. Salahe sak pirang-pirang, kok tambah pengen mlebu. Elekku yo akeh, Bu. Lah sing paling ngerti elekku yo bojoku. Mulane aku dikon ceramah ngarepe wong puluhan ribu enteng.
Stadion penuh 60 ribu manusia, 70 ribu manusia. Aku dikon ceramah enteng, jebret jebret enteng. Tapi aku dikon ceramah nang ngarepe bojoku ijen rawani. Gak wani. Soale dekne ngerti elekku ngono lho. Kenapa aku enggak berani? Ya mergo dekne ngerti elekku. Soale dekne tempat ngabuk, sringkut-sringkut-sringkut. Tak lungguhno. Ayo lungguh. Plek, langsung tak ceramahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Aku salam gorong maru wis diprek tinggal nyengkreh gitu. Rumang sawu wong wedok wis dadi bojone kiai terus suwalihau. Wah. Aku sampe ndangak-ndangak. Rumang sawu wong wedok wis dadi bojone kiai terus apik suwalihah kan bunyai. Terus gak tau gondok. Terus nek mlaku nang ngarepe bojone mbungkuk-mbungkuk ngene. Lek ngomong ya alus, napa panjenengan ngersakaken dahar sak menika? Gak tau ngomel, gak tau gondok. Iki lho ngalami langsung. Kowe rasa guyang-guyu kon. Setuju ngono ta? Tak antem kursi ngono. Yo lho piringe ilang telu temen wis anu. Piringnya wis ana telu wis niku. Ya Allah. Loh, mulane orang baik itu bukan orang yang enggak ada salahnya. Orang baik itu yo tahu salah, tapi sadar terus gelem ngerubah, gelem dandani. Understand? Jam 12. Yo sembarang kali iki diapii. Supaya critane urip nang donya kuwi apik. Nyontone uswatun hasanah nang Kanjeng Nabi. Lho intine hormat peringatan Maulid Nabi ya iku. Saman diarani seneng nang Kanjeng Nabi, iku lek sampean nyonto prilakune Kanjeng Nabi. Pun kula nyuwun ngapunten ingkang kathah. Pangapunten sanget saestu matur suwun Pak Sumantri. Pahormatanipun Bapak lan Ibu sedaya jamaah, muga-muga njenengan sedaya nampi syafaate Kanjeng Nabi. Muga-muga njenengan sedaya barokah sedayanipun. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin allahumma shalli 'ala sayyidina muhammadin wa 'ala alihi sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa sunnatana sunnatan mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan معصومة. اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها وإنك تعلم عيوبنا فاسترها وإنك تعلم حاجاتنا فاقضيها كفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك حسن المحبة وحسن المتابعة وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا وأسوتنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم في أقواله وأفعاله وأحواله برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمورنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين Alhamdulillahirabbil alamin. Selawat nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.